Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Ahmad Raif Nur Zaki saking kelas kalih welas IPS kalih. Serat Wedotama pupuh kinanti kaping pisan. Mongko kanthi ning tumuwuh salami mung awas eling lukitaning alam dadi wiryaning dumadi supadinir ing sang saya yiku pangreksaning urip mangan sega karo lawuh heti pangan kucinge buntute dawa diburu malah ngadoi dijor narasida madang baline mampir nang warung. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.